danane kang sekar kadhong tuwin kembang-kembang menara kang suwara iku semua mangambar-ambar uripku sing dupaku mawon kawon kelonawar megolir membo bako ojo turu sore kaki wong ing saged nyangking bakal kang sanane isine bunga tulah sadang kelawan pangan yaiku pakaian ipun yaiku pakaianipun lumelek sabrana harimau Bobo kaya mengkono tangkin ucap ingin sani sukosin dan sedari langit datang kajirin dia miyasin sang pati harus yang kudi ngawi sang yani kura putra-putra membelang dari Eropa jauh ini
maguru bangsa kaya putulan berpandriting turangga eskir kata ingkang dwaja kalelayu Water halayu sebabit kula nuwun manpate senguni padukaman sampun ngawi sangyaning para Kurawa kula Dursasana kadal dawuh lek senguni what happened you call para Kurawa I Durmoga listening for you. Come and please tell family. Dursasana Durmogati pripun? Pripun le? Kowe kabeh tak kanthi pedhakan ning Karang Kadempel iki ora liya mung bakal mboyong marang Kakang Semar. Lair diboyong nyang Astina pamrih kanggo ngusadani rengkaning praja ning perlukan sinandi yaiku Semar bakal digawe tumbal dibekakak ning praja Astina. Nanging nggih ora gampang gone boyong Semar ku ora gampang. Wah, kok mboten gampang iku sebabe napa? Dursasana pripun? Bareng karo lumebu kono nggubuke Semar mawi kono ana piswaning kethek putih saking Pancawati jenenge Anoman. Utusaning Prabu Rama ing Pancawati digatini padha karo Mbah Nidurna bakal boyong marang Kakang Semar. Sulayana rembug dadi padudon. Mula kang saka iku iki mau Anoman nantang perkara. Kowe Kurawa jaluk pendhoni barisamu kok rencana ya kenceng ana. Ayo basa penyekel marang putih iki mau Dursasana. Wah, legan golek wong nganggo ke macan dulu. Kula tak usul sithik mau nang samboten lho. Usul apa Durmogati? Iki kena diparibasake mangan ora ana lawuhe duwe tujuan ora tekan nggone. Karepmu piye? Jelas tenan. Tujuan semula kita mau membawa Semar ke Hastinapura sebagai simbol makmuran. Ning sarang dugi mriki kok malah gesek. Terus nyekel kethek niku pripun karo sampeyan? Durmogati pripun? Angene tak nyekel kethek putih mergo Anoman dadi pananggone bakal boyong Semar. Lah niki rusake ten mriki. Dipikir sik, Man. Sampeyan niku kuwasane aja kumawasa. Kula mung eling-eling. Samubarang niku gumantung saking niatipun wonten tembung cara agami nyebutaken inna akmalu biniat. Nyambut gawe iku duwe nambah niat, nek niate sampeyan becik terus Gusti mudaneni. Awong niat ngomah niku arep njaluk tentreming suasana boyong Semar kok mriki ajeng nyekel kethek dasare Semar dipanteni malah kurang lakon, Man. Semar iki duwe dosa napa ten sampeyan? Kakang Semar duwe lumpur napa? Ora duwe dosa ora duwe lumpur, Man. Lah kok terus diubah-ubah kentermane Kakang Semar iku pripun? Sampeyan kudune ngerti munggo watake Semar. Jenenge wae Semar, wedine sing Semarang Rahayu niku Semar. Oke, mung di marang Rahayu. Ora mung kaya nganti arep sampeyan ngajak aku ora bakal kelakon. Mula gimana nimbang pikiranmu meletek lan regen niku wau. Arep ngrenah pancene wong mbok nggih mumpun to, Man, mbok nggih mumpun. Digoleki sik, Man, dilarasi, Man. Diboyong tekan kok niku niate ya dimulyake. Mergo nek sampeyan dipangarsa mulyake wong cilik niku walesane gedhe pahalane ageng sanget. Nek sampeyan pangarsa mesisa para kawula, ora ana hukum karma lumaku lho. Nek kula pikir-pikir jebul momroting kahanan Astina nika nggih padha sampeyan dhewe kok, Man. Tenane ngono lho. Lah nggih. Amarga paman semono iki dadi figur publik, dadi sipating pangarsa di ngerti kabeh para kawula. Lah nek pangarsane cumindake kaya ngene iki, Pak. Para kawula entuk contoh sing becik, ora mung kawulane bubar langkah ora genah.
Mangcun terus Semar sak punggawane niku lho. Semar niku wong prasaja mripe apa anane. Ora nate bagi ten negara. Tansah kalinate sing soma ing cipta demet tulung. Ora gawe cidra, ora nate gawe serik. Mula balane akeh, kancane pirang-pirang. Kudu eling, Mas. Nek kene niate apik, mergo niki ten parang kudu gemblong TKT. Golek jeneng sing becik to, Lho. Pripun sampeyan iki? Pakis ora kok pikiran mureget mawon niku. Dur sasana durmo gati pripun. Ora saged celatu muni kaya mangkono ngelek-elek karo aku. Aku elek tak akoni itu kok dadi wong elek iki mergo niku kuwi dapur-dapur kuwi ngerti ora. Tak rewangi iki mung mulyake kowe-kowe kuwi. Lah nek aku mung pengen mulya rasa dadi pate aku ning kloso jenar aku dadi ratu cekae. Angge kok kenapa kok tenane sino. Lah ning kono ora disenengi. Nek kloso jenar iki ora disenengi. Tanggune iki mung cak lambe tok mung ukarane tok ning tembunge alus ning nuwun sewu pangartine iki bablas ora jelas. Rasa kakan cerewet. Wah iki tugasmu kewajibanmu ayo nyekel kethek. Pripun Mas? Ayo manut ae. Jenenge nyekel kethek iki manut kadiwasane nggih nek iso dicekel. Lah nek ora nyekel mburakot lek sing ngendi apa? Rasa cerewet. Malah ndungake elek. Slotomo lho dawuh apa jowo kloro. Jadi pambantai laku kawatan masilan nganti-anti aja kok sikere yen slotomo. Sing bidal duruk wong saking jroning praja bumi kang Balagaswa Surya Kawatsalira saka ing juwani tiasa mangkani jagat dumunguk-munguk aneng sabocah ing bukit berapaan seniat seno terting surya nampak meko lan gunung-gunung Sikro Bika Prabowo gila sagane
Thank